Pripun para warga masyarakat Celek setuju nggih karo bareng nggih? Ya, ini seniman tanjake ora. Aku lek jajanine Pakmu larang malah dadi. Tahangan loro karo usus telu sakep. Bagus ya, ning suasanane apik, view-ne lak sawah. Ya. Dadi kok ngene kuwi nyawang sanggar apa studio Madangkara iki kok. Wah, Pak Gendut lagi mengerahkan radio balane ketok. Mergo hak milik pancen studio ngene Pak Cahyo ning hak guna Pak Gendut. Nah. Ngono ngerti. Ya, saya jegete bakal sik. Ya. Saged Pak Gendut tak cerita. Sik, ya serpek sama Mas. Sama. Ayo, coba. Ayo. Iki, lho, akan Gus. Ini tak usulnya nih panitia tahun ngarep bersih di Samayangan sampai dandan bagong. Lah ora gelem warungmu tak rubuhne. Ya, ini endi? Yo. Aku wae. Kowe ngerti lah sekarang bagong sini. Tung tak tung den ya. Tung tak tung den tak tung tak tung tak tung tak tung tung tak. Nah isi bagong tenan iki. Ya iki. Iki bagong nih. Tung tak tung den tak tung tak tung tak tung tak tung. Ya. Yo. Yo kan oleh rono, atur rono tung tak tung tak tung tak tung. Yo, wes ayo semangat Bu, ayo Mama dicoba ya ya. Ayo. Siap? Insyaallah niki dekek sik. Wis bimbing dhewe tak gomit. Ayo, siap. Ayo, tung tak tung den tak tak ya. Tak kendali kanan sik, Ayo. 3 4 tung tak ini kotak mulak gede tung tak tung den tak tung tak den. Nah, siap? Ya, yuk. Yuk Pak Heru. 1 2 3. Itu lu. Nah, tung tak tung. Itu beda gelang. Lek bergabung blontor kalah hari ini. Pripun ngene Bagadan lho. Prestasi to iki. Mangolah pripun ben saya apik mangkari dawuh. Aku malah kan sobe nek didhawuhi karo Mas Cahyo. Iki untuk diciliki saiki ngono aku nyawang blenderang. Kok piye ndek pas ngene-ngene ngono kok abut ngono. Kowe nek sing kowe-kowe ngono. Nek kok diciliki sithik ya. Enak. Oh, multi talenta lho, no. Bagong iso lembang suarane ya apik. Pak Buke ya sukses sawahe wonggo Tegale Jembar. Wes. Perlu kamu pertimbangkan masa-masa. Ya. Sapa ngerti aku sok besanan karo Pak Agus? Lah iya. Nggih. Iya, kita ya. Ya, masuk ora iki. Dadi bagong masuk ora? Boten sambikan ngerti. Wah. Ayo, ini minder kan, karena bikar lagi paman sok loh, sok berapa puluh tahun ini minder lagi, minder lah, ini kalah gede. Ayo, luar biasa ya, kalau nom-noman ini berbaur dengan warga masyarakat, itu belum laden.
nggawa teh, nggawa jajan ini aliran luar biasa dan mayoritas Karang Taruna di Celep itu memang seperti itu karena dia tahu bahwa kita hidup bersosial tidak bisa hidup sendiri. Itulah prestasi Karang Taruna sini. Yo, tung tak tung dek tak tung tak tung tak tung tak tung tasik tasik bandingi yang dikongkon bapakmu kan ngopo aja gelem mergo jogeti ati awakmu. Ayo Semar kae bapakmu anggere dodolan nang pasir kan anggere tengah rolas nek. Pak sampun dan apa Pak Dalam kula ususe 3 teh kampul kalian kue lare jadah bakar. Oh nggih Pak Dalam monggo matur nuwun Pak Dalam. Lah beda karo awakmu sotung tak tung den tak tung tak. Hei, aku sesuk tak jajan warung ya malam minggu. Pak saya prei. Kaya aku tekobuk sampean kudu galangan langsung aku muni tung tak kudu juga. Nanti ra gelem aku balik aku jajan ning dulu ae. Panjenengan mriko tapi kali Oh, iya. Mantap. Agus iki mantune jenengan iki genah iki solekah iki. Solekah trimo iki biar di pedhot bolak-balik anteng ae. Saja aku tak perjuangke ya. Nah, ya tak perjuangke. Wis aman-aman. Kita ini anak gue apa toh Le? Kita karo anak ya. 12 tahun toh. Umurnya 12 tahun. Ya kan kira dulu. 21 rapopo kasih sithik. Rapopo saiki usul kok sing wedok iki akan dari. Lah, contohnya ya kuwi. Ayo, nggih. Oh, sok jimimu dijone. Lek bojo karo arek jim aja numpak jimi kecilikan. Kare ora tronton sok. Dadi mburi Pak Agus bojone kabeh ngono nggih. Makasih ya, Le ya. Aja untung aja nesu aja tersinggung lho ya. Ayo, aku tunggu nang kowe.